Murniwati yo kene wangkal wangkot agem ladilan. Coba kesana aku jaluk pitulungan kelawan sekalian. Ampun kuat semane. Sugih kendel Bonowani kowe Gus sing kok adepi Kaisar Haruntal saka kerajaan Ceylon. Banjur sapa pun dadi jeneng? Kula Joko Susilo. Joko Susilo. Banjur ana sambungane opo kowe kepengin tetulung lan calon garwaku Murniwati? Mboten wonten sambungan menapa-menapa. Ora ana sambungan apa-apa. Yo kene kowe kumawani nalika aku kepengin jibat lan Murniwati satemah aku kok cempalan. Joko Susilo yen pancen kowe kepengin melu cantuk lawung perkarane Kaisar Haruntal ning kene kowe tak regani. Ayo iki dadane Kaisar Haruntal. Kula mboten teges kepengin sanget derek cawe-cawe bab perkawisipun Kaisar Haruntal. Namung kula mboten mentolo menawi wonten pawestri menika dipoto-poto kados ngaten. Nanging padha karo kowe wis ngilani dadane Kaisar Haruntal. Kowe kumawani bakal tetulung lan calon garwaku Lajeng Murniwati. Tapi nek cetok kowe kepengin rasakake apa sing kepengin kok rasakake ning kene jandon iki Kaisar Haruntal. Oh, panjenengan kepengin jandon kalian kula. Monggo nek ngoten kula lajen. Salam Joko Susilo Mataram. Ayo sowan Gusti Ayu. Lho,